Panitia Buyut selamat Mimi Anis monggo. Bapak Tuma. Nok galu nok galu. Pak Apaksi Jawa Dalam. Monggo Mimi Anis. Kanggo sapa jarang ipul ya Yopi. Ya yuk opi, ya yuk opi. Lagi mantau. Ya yuk opi, ya yuk opi, ya yuk opi. Bapak rekan panitia KB. Ada harapan apa mungkin bisa jadi kenyataan. Selagi saya karo wong lanang harapane cuma mung sampeyan. Apa sih gue blender pari, blender pari. Apa sih monggo sing kepengin kakang uga pada baik demening kula ketemu sampean ati deg-degan kayak kene wong lagi kasmaran. Mimi Anis. Ya yuk opi, ya yuk opi. Apa sih Alhamdulillah. Mama Haja Neni Dwi Pujaruka. Mimi Nani Aji Prayono. Abinya Sahal. Mama yang salsa. Halo, bapak gue Adi. Waktu kenangan salaman tangan hati kepencu jiwa melayang. Bos Wardan, Bos Wardan, Bos Wardan, Bos Wardan. Masyarakat Junti nyuwun ayah Inggris kakang wong ganteng Aku sedulur simpang, kula sedulur simpang. rindu kasmaran demeng li bisa turu apaksi duh kuwayang temen lamun sampe ora kelakon sing tek pengen kakang uga pada bae demening kula yen ketemu sampean ati deg-degan kayang Aku kene kanjeng rehan, bos putra saka. Kanggo Bapak Kuwu sing belajar Bapak Kuwu. Bapak Kuwu Desa Ya yuk opi, Junti. ya yuk opi, ya yuk opi, ya yuk opi. Apa sih Bapak Tuma sing duwe bebek sing Singakerta tapak si Jaladara nok galu sing ana ning Taiwan nok galu apa sih matur nuwun nok galu waktu kenalan salaman tangan Bos. hati kepencu jiwa melayang. Bapak Tumang bos bebek Aku sing Bos Singakerta. Wardan, yang penting Bos Wardan. Bos Wardan. Wis TM. Kang
nuwun sanget.